nyatane mati. Kuwi ora mati, ning kuwi mikir. Ning Antarja ki mikir, ratu iki partine tak kapake. Terus aku apike nganggo cara apa? Kuwi mikir. Ning nyatane mati. Urip. Mati. Urip. Ora wangkal karo aku to? Mboten wangkal ning kula niku wis kulina. Totoan. Lho. Ngajak totoan. Lho wani wae cah gleleng. Manut. Manut oke. Nek mati, manut. Tak pecah ndasmu. Nderek. Nek urip, manut. Gajul. Oke. Wah, ratuke oke. Gara-gara dapurmu. Mangkelke ora. Sida totoan ora? Sida. Nek mati, manut. Tak plotot wetengmu. Mau. Dadi nek urip, manut. Tak bedhot. Iya. Nan lho iki, cah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Antarja urip, gajul juragan betot Kang Masku. Wong ki anggere kendel wae ra. Apa-apa ra mesti kelakon. Ayo Antarja mati, pecah sirahku njebluk wetengku, Antarja urip, gajul juragan karo betot tok. Hei! Hei! Ora cahitan wae. Nolea, nolea. Wo. Ngopo kok? Mang noleh. Wah. Antarja iso urip ana dewa welas. Ayo ungalno dadamu. Wah, kelakon dugang mati dening aku. Mas, ngopo? Ngelunasi. Oh, lole kenthos walu gempol monyor-monyor juk ning dungkul wana dadi salah dadi wana. Oh, Semar aja kaget aku ingkang sowan ning Karang Kadempel ya Semar. Menemban Durna rawuh. Ya. Sumengko pengawak Bajra sajaipun mlajar-mlajar enten napa? Aku tak omong karo kowe ya Semar. Aku tak nyuwun palilahmu. Dina semangko aku bakal ngaturake lelakon ing dumadya ning Praja Ngamarta. Marang anak Prabu Darmakusuma Werkudara Janaka apa dene Kula Sedewa. Mangke riyen to sareh. Niki kok kaya gawat banget. Gawat kliwat-kliwat pengin kepati satu mati Darmana karo Prayu Semar. Mbebayani. Mangke riyen sabar. Biyae sepuh niku nek ngendika sing sabar. Ana apa ya, Tru? Embu ana apa? Ana apa, Gong? Enten apa, Mbah? Kecelakaan apa pripun? Ora sampe melu dhisik Bagong, Petruk gareng kok aja melu-melu. Nuwun sewu, Ger. Bapa Penemban Durna wonten menapa? Nalika semanten kula menika nampi utusanipun anak Prabu Duryudana. Supados kula nitipriksa dhateng kawontenan negari Ngamarta. Anak Prabu Duryudana menika ngrumaosi bilih nadan kados menapa Pandhawa menika tasih kadangipun piyambak. Tasih kulawarganipun piyambak. Mila wonten wulunging penggalih gandeng anak Prabu Duryudana menika midhanget pawarta bilih Ngamarta nedheng ketaman kawontenan ingkang boten ngremenaken. Tumunten kula dipun dhawuhi dening anak Prabu Duryudana supados nitipriksa kawontenanipun negari Ngamarta. Menawi Ngamarta betahaken inggih menika wadyabala menapa dene pasumbang menapa kemawon pitulungan sae negari Ngastina, Ngastina sagah mituruti. Namung kados menapa kageting manah kula, Nger. Bilih samangke kula nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula prapta wonten negari Ngamarta, kados menapa kageting manahipun ing bapapun Begawan Durna. Wonten mriku Pandhawa mboten wonten. Namung sareng kula mlebet wonten kedaton negari Ngamarta lah kok samangke Ngamarta sampun bedah. Wonten Nalendra kembar. Wujudipun Nalendra tanah sabrang ingkang nglenggahi negari Ngamarta. Dinten samangke menika, Nger. Bapa Penemban Durna menapa ing sampun maduka ngendikaken menika menapa kepara saestu. Kula menika pendhita lho, Ger. Kula menika mboten ate goroh. Kula menika brahmana, nyempengi dhateng sifat kabrahmanan kula. Menawi ngantos kula menika matur dura, kula menika goroh. Kula menika ngapusi atur kula. Oh, mangke tetel kabrahmanan kula. Kabrahmanan kula badhe dipun paida dening tiyang sanes. Aduh, menawi kula mekaten. Kakang Semar Lilanana dina samengko aku nyuwun pamit Kakang. Mangke riyen to. Ampun kesusu, ampun kesesa.
Niki napa sing digendikake Begawan Durna niku napa saestu? Semar, kowe aja maido karo aku lho. Kowe aja maido karo aku. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa. Aku ngene iki mergo aku ki tresna karo anak-anakku Pandhawa sing pancen kuwi ki nalika semono tilas murid-muridku. Lah nek negara Ngamarta nganti dibedah dening wong kono-kono. Negara Ngamarta nganti rusak. Monggo negara Ngamarta ana sing lungguh dampar ke Prabu Ngamarta ya kuwi ratu kembar. Terus aku meneh ngerti marang para Pandhawa ki apa mbok anggap luput? Apa mbok anggap kleru? Kowe aja ngawu gawar ngawur Semar. Aku ki ora tau goroh. Napa nggih? Sampeyan mangendika kaya ngoten niku pancen lahir batin. Lahir batin. Kowe percaya ora, Tru? Hah? Sajake Begawan Durna kok kaya tenanan ki nek aku kok percaya. Heeh, le omong nganti muncrat-muncrat kaya tenanan le omong. Kowe percaya ora, Gong? Ra. Dasarmu apa? Ora nggo dasar. Kok ora percaya? Durna indo bosan. Nek carane yo aja jenenge melopok. Omongane ming melopok plok-plok. Jembar-jembar. Lah ning nyatane omongane jembar-jembar. Asli Durna yo omongane jembar-jembar. Kowe ciut jembar gelem ta gelem. Sing anu omong. Ah kok kowe muni gelem. Sajake Begawan Durna iki nyata to Le. Mula kang sangka kuwi napa sing sampean karepke kula mung kantun derek. Anak Prabu Puntadewa tak derekke. Supaya dina samengko budal ana praja Ngamarta. Aja nganti Ngamarta dijeki dening Nalendra Sabrang ki mau Semar. Nek pancen ngoten kula namung derek. Monggo ngger kula derekaken. Wangsul dhateng negari Ngamarta. Mreng ngantos paduka boten lenggah dampar negari Ngamarta menika mangke negari Ngamarta dipun jeki dhateng tiyang sanes nger. Monggo pupu penemban kula derekaken. Monggo. Den prayana semuriris eka balik titiyane gandayane Trisanya Purnama sasi sing sepuh mungkur kok sik nom-nom doting jerdul. Bapak war nendi kek sinten? Bapa Werkudara mau dawuh karo anak-anak kon nderekke tekan Karang Kadempel kok tindak tanpa taliwara mongko le mlaku banter banget sajae matekaji Bandung Bondowoso wungkal bener kebat kaya kilat kesit kaya tatit nganti ora kasat netra. Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang endi? Siwa Semar wong tuaku arep tindak menyang endi? Wangsul lho. Bali piye? Teng Ngamarta. Sebab apa kok bali? Kerane mati. Kono minggat kono. Senengane kok bahasane iki ora mutu ngono lho. Iki ki perembuk wigati kok kerane kanggo nyemprot raimu apa piye? Rasa emosi. Kowe nek kalah ndagel rasa emosi. Butuh aku. Aku nek gelem lucu wae. Waton nyelekop pokoke. Sebabe apa kek? Begawan Durna mriki. Lho,
Eyang Durna mrene. Nggih. Lah terus jarene Ngamarta bedah. Lho. Iki ana bab sing aneh. Eneng bab sing aneh. Lah kok dadi sing ngabari nek Ngamarta bedah kok Eyang Durna. Kok ora Nayaka Ngamarta. Lah terus bapake ramamu niku wong getapan. Enten sing bedah negara cantut Taliwondo bablas tanpa pamit. Keng Paman Madukara nggih ngoten Ndara Janaka bablas tanpa pamit. Ndara Puntadewa ya ngono. Kalih Begawan Durna ya bablas. Ya to, Gong? Bablas tanpa kenek. Ngandel ora. Omongane wis ben aku nekat to saiki, Tru. Aku sapleke Sliman ki nek ngomong sak karepku kok saiki. Dianggep edan mbok ben. Siwa Puntadewa ya kundune Ngamarta. Nggih. Do mboten lila nek negarane dibedah karo wong. Mula sampeyan kok malah mlebu teng Karang Kadempel. Nun sewu. Sampeyan ki sebagai apa? Lho. Aku ki nom-noman negara Ngamarta. Sampeyan niku lancur-lancur Pandhawa, turasing Pandhawa. Dianggep sampeyan niku piyai nom negara Ngamarta. Monggo sampeyan niku satriya-satriya sing pancen digadang-gadang iso njejeke negara Ngamarta. Eneng kanan kaya ngene kok sampeyan ora nututi Kang Rama. Kudune ramamu rasa tumandang karya, ning sampeyan sing tumandang karya. Ngoten. Gunane apa sampeyan disumpah dadi satriyaning praja, nek ana kanan kaya ngene kok ora cekat-ceket malah rene takon Semar, bapakku nendi? Hambo. Wong karo bapakne kok malah takon, iki bapakku kok tak takoni. Nek ngerti bapak sampean bali teng negara Ngamarta, ceket-ceket trampil trengginas. Omong apa? Cangkemmu kok cokot e. Dadi angel arep muni cukat-cakut trampil trengginas. Ndang bali, ndang nututi Kang Rama. Ya, nek pancen Ngamarta bedah. Ning nek ana tipu muslihat. Hah? Muslihat. Muslihat apa muslihit? Muslihat. Tipu muslihat saka Begawan Durna. Lho, nuwun sewu. Kula kok ora percaya karo Begawan Durna, ning Durna niku arupa pendhita, niku sing putih ming serban ro ketune. Nek atine busuk. Atine jahat. Mula Durna niku gunakake 1000 cara nggo mengelabui para Pandhawa supaya Pandhawa nganggep dhek iki wong suci, Pandhawa nganggep dhek iki wong sing pancen lahir batine suci ning jane Durna niku 1000 niat teng atine pengen mateni Pandhawa, pengen jlomprongke para Pandhawa. Niki nek nganti bapak-bapak sampean mlebu apus kramane Begawan Durna, nek nganti dipulasara Kurawa, dibondo Kurawa, sampean sing melu kelangan. Njaluk pamit kek. Gareng Petro Bagong kowe melu mlayu wae. Nendi senengane gawe kesel wong. Kowe iki abdi. Lho. Ndaramu kae deloken tontonen lelakon apa sing dumadi ning negara Ngamarta. Aku saiki tak takon, kowe arep ngopo? Ku wong tuwa arep slonjor. Weh, kok wangun kaya ngono kowe? Anake kon mlayu-mlayu tekan negara Ngamarta ndelok kanan kok sing tuwa arep slonjor. Aku wong tuwa ndak kesel, tak mikir wae. Sing tumandang sing enom-enom. Angking ngestakaken dawuh ya, Tra ya. Yo. Yo, Gong yo. Yo. Nek ana apa-apa dhewe ya wajib melu-melu mergo dhewe iki kawula. Ning awake dhewe rumangsa diayomi karo Ndara Pandhawa. Awak dhewe ya ngabekti karo Ndara Pandhawa, Ndara Pandhawa ya gatek karo awake dhewe, mulak dhewe wajib mbela. Wajib kowe. Ha iki negarane awake dhewe. Ha iya. Nek ana sing arep gawe kisruh, arep gawe geger ming perkara bab sing sepele, ming perkara bab sing sepele digedhek-gedhekke kowe karo aku wajib mbela, Tru. Heeh. Aja nganti gampang digosoki. Iya, menyang yo. Ayo. Nyun pamit, Pak. Ngati-ati aja kaya bocah cilik. Nyun pamit, Pak. Ya sing ati-ati Bagong, sing ati-ati. Aku engko kancane sapa?
Nek aku Petruk Gareng lunga, kowe dhewe. Aku kancane tak golek takon ngancani bojoku ya, Pak. Iya. 6 wonten dawuh. Sementara kowe ngancani bapakku. Nggih. Wah, iki aku. Wah, iki. Antel po. Suwe ora weruh anak mantu. Bekti kula kunjuk rapa. Iya. Ngancani aku. Gareng Petruk Bagong arep tak kongkon nututi bendarane. Nggih, ngestakaken dawuh. Aku mangkase ya. Nggih. Rasa cedak-cedak. Nggih. Semareke ngongso. Mboten. Wis tengok kene wae kok nyedak aja gelem. Nggih. Kae sak-sakane obat. Nggih lho. Tenan ngeri kae pokoke. Bagong ki senengane nyebar nyebar wisa sing ora. Nggih, pake nek ajeng napa-napa sing ngladosi kula. Iya. Bar iki aku tak adus. Nggih. Weh. Adus dhewe-dhewe wae. Sing ngladani kok bojo. Anak mantu ki wajib ngladeni. Ya Truk yo nggugu Bagong ora rampung-rampung perkarane ya. Heeh. Mangkat Truk yo. Nyuwun pangestu Pak. Engko nek ngopo-ngopo kowe wadula karo aku. Nggih ngestoke dawuh. Nek pancen Durna iku mung ngapus-apus wadula. Kanane bendaramu Pandhawa, nek eneng apa-apa ya wadula karo aku. Nggih. Ya Truk yo. Yo. Ayo Gong. Yo, aku nganu rada abot ya arep ninggal bojoku. Wis ora apa-apa. Dikelaske wae. Heeh ya Truk. Ah iya. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik-cilik. Sikra pala kang tumingal prang campo samya medali lernatet wileting kota dan nyangkung manguncang nitim benjang sangaji micil atinya ngedali wuwus Yai Prabu Jaya Candala
Kakang Jayangkara piye? Wis kasembadan nggone awake dhewe minangkani mung dadi pangandikaning Bapa Panembanduna. Nggonipun Kakang lawan Siadiwa Sawetara minangka siswaning Bapa Panembanduna. Didhawuhi supaya mbedah negara Ngamarta yen bisa nglengserke nalindring Ngamarta Prabu Puntadewa. Mongko nyatane nalika pun Kakang lawan Siadi prapteng negara Ngamarta. Para Pandhawa nedheng ora lenggah ana ing praja mula angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Aladal. Ora nganti telung kedheping netra. Ngamarta wis ana regemane astaning pun Kakang lapa dene sira Yayi. Ya. Kakang Jayangkara pancen bener apa ngendikane Kakang Jayangkara. Nanging sing luwih wigati kudu prayitna ngati-ati. Amarga Pandhawa yen to nganti krungu negarane dijeki dening aku apa dene pun Kakang Jayangkara, mestine ora bakal trima, mesti runtik atine para Pandhawa. Aja nganti mingko lawan kahanan. Yen pancen Pandhawa ora trima diadepi merga nggonipun Kakang lawan Siadi mbedah negara Ngamarta iki bakal entuk peni Raja Peni, guru bakal, guru dadi. Entuk Raja Brana ingkang tumpuk matikel-tikel. Yo, Kakang Prabu Jayangkara. Prajurit, wonten timbalan sinuwun iki, wonten timbalan sinuwun iki, wonten timbalan. Wektu dina aja kok endhone kemudandan, nanging malah kepara kenceng ngono. Kepareng paduka Gusti kula sinuwun Prabu Jayangkara. Tata-tata samapta ing gati sawigaing diri. Yen pancen mengko ketok para Pandhawa bakal ngrebut negara Ngamarta. Yen perlu ditohi pati. Merga iki dadi jalan kono bakal entuk Raja Brana saka Begawan Durna. Oh, ladal. Menawi kula mekaten kula nyuwun pamit jejagian para wadyabala sing prayitna ngati-ati non ngestaken dawuh sinuwun Prabu Jayangkara. Manggyat Kurda Sroma Pangga Wagut Gati Nyomawukyat Ira wang-wang Tokok wonten dawuh kowe nadyan abdi nanging ibarate kaya dene wis wareg mangan gempalaning jagat legiasining kahanan. Kowe wong pengalaman, nggih. Kowe wong tuwa wis weruh ngendi-endi papan? Nggih. Wis weruh Ngamarta, Gop. Lah ampun. Apal kalih negara Ngamarta. Wektu dina iki aku didhawuhi dening guruku ya kuwi Bapa Begawan Durna. Supaya ngrabasing negara Ngamarta, mongko Ngamarta nalika semana ditinggal dening para Pandhawa. Dina samengko Pandhawa utawa Ngamarta wis bedah. Aku wis nguwasani negara Ngamarta. Mangger yen kok dadi sampeyan iso nguwasani negara Ngamarta, Ngamarta pun bedah niku Pandhawa napa mboten runtik penggalihe. Ngerti yo? Yen Pandhawa ora mapan ana ing praja Ngamarta, wektu dina iki nedheng lunga saka negara Ngamarta. Mbuh menyang endi? Mula nggunakake kalodhangan iki Ngamarta tak bedah dadi panguwasaning Jaya Angkara lan adiku Jaya Candala. Oh. Wis bedah lho. Wis bedah. Wis. Ya apa? Lah iki mau Gustimu Sinuwun Prabu
Jayangkara paring dawuh nek Pandhawa ora ana negarane dijeki dening Prabu Jayangkara Jaya Candala. Saiki aku sing duwe panguwasa ning Amarta. Nuwun sewu ning niku dereng ayem, dereng tentrem. Lho, sebabe? Sebabe Pandhawa tesih tindak. Mengke nek Pandhawa kondur ngerti negarane dinggoni wong liya, wah niku nesune ora karu-karuan. Monggo sampean ngerti napa mboten Pandhawa niku? Pandhawa kuwi piye? Pandhawa niku 5. Ngoten, Pandhawa niku 5 gangsal sedaya. Piye lek ngomong mau? Pandhawa niku 5 gangsal sedaya. Kuwi padha wae. Pandhawa niku satriyane 5. 1 Prabu Puntadewa, 2 Raden Werkudara, 3 Raden Janaka, 4 Raden Nakula, 5 Raden Sedewa. 5 niku ora iso dipisahake. Ngoten. Nek sampeyan ajeng wani bedah negara Ngamarta, sakniki tenang, ayem. Ning mengke nek Pandhawa bali sing ngerti Raden Werkudara. Wah, nesune raja macam wah. Sapa ngenggoni negaraku iki? Ida Mecedel. Niku. Wah. Kok ngidak iki? Lho, Werkudara niku agenge ping pindhone sampeyan. Niku gagah pideksa Godhek wok Simbar Jaja. Niku Raden Werkudara. Sampeyan piyai loro lumawan Raden Werkudara candak sirah sampeyan, didu sirah sampeyan. Pecah Metu teke. Sirna Margalayu. Aku suwe ra ngene iki, Gek. Ayo terus kowe. Meh 8 sasi aku ra ngene. Ayo. Niku Raden Werkudara. Monggo niku Raden Werkudara niku rak satriya sing Tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gethihe. Ngamarta niku Bumi wutah getih Raden Werkudara. mula mesti Dibelani nganti tekaning pati. niku mergo satriya tenan. Satriya tenan. Werkudara. Werkudara. Monggo duwe pusaka jenenge Kuku Pancanaka. biasane kacamata. Ya lali Gek. Kuku Pancanaka. niku nek modot dawane 36 cm. niku kuku. Pancanaka. Niku nek nggo nyuduk weteng Wah, usus niku iso mabrot-mabrot. landhepe 7 penyukur. 7 penyukur niku Tukang cukur 7 dikelumpukke. Sampeyan ngerti to? Sing sok nggo ngerok rambut nika. Nika landhepe kaya ngoten nika. Niku ping 7-ne. Dadi dikerok sik nganti langsung resik. niku jenenge 7 penyukur. ngoten. Kuku Pancanaka, Kuku Pancanaka. niku dereng nek sampeyan iso nadai Kuku Pancanaka Raden Werkudara ngetokke gada rujak polo. Rujak polo niku sing nggo rujak niku ndas-ndas niku. ndase sapa? Ndasmu. Oh, cangkeme. Wingi mata saiki ndas. Mestaka sampean. Niku Gada rujak polo niku gedene nek dideke iso ngiyupi sawah 2 hektar. rujak polo Rujak polo niku tamake Gunung Jugruk segara asat. Raden Werkudara niku gadane Gedhe. merga piyaine Gedhe. ora kaya Sampean piyaine gedhe kok gadane cilik. Meng tingil-tingil. Ajenge nuthuk napa? ning Digdaya niku nek Cilik. niku Raden Werkudara. teruske ora. Teruske kok aku seneng. Ya. Durung nek Raden Janaka. satriya Bagus tanpa cacat. Guwaya Teja, pengawak Tirta, pamulu Jenar, kaya Kencana, sinang. Ling. Niki arep mengenten iki Angel lho. Tenan.
Niku lananging jagat lan curing bawana. Bagus-baguse wong sak donya niku dipek Janaka kabeh. Separo donya niku baguse dipek Janaka, sing separo didum wong sak jagat. Kula karo Togog entuk ting pecotot kaya ngeten niku. Ngoten. Niku Raden Janaka duweni pusaka pirang-pirang sak keranjang. Sampeyan duwe sak keranjang tela, Nggo ngapa? Niku Raden Janaka. Werkudara Janaka tak pateni. Nuwun sewu lajeng mateni Janaka niku pripun? Kula tak takon. Yai Jaya Candala wonten dawuh. Kae sing guyuke dupakan cangkeme. Ngece karo aku. Aku nek omongke mau kok guyune saiki. Mrene ngaten panjenengan siswanipun cak lontong. Ora. Niku Raden Janaka. Jopi kula tak nyuwun priksa, Janaka ajeng mangpateni cara pripun? Janaka tak pateni tak pendhem. Dewaning bumi niku maratuwane Janaka. Dewa sing ngreksa bumi niku maratuwane Janaka. Janaka mati dipendhem duripke maratuwane. Janaka tak pati tak obong. Bathara Brahma niku dewaning geni niku maratuwane Janaka. Janaka dipateni diobong duripke karo maratuwane. Tak jemplungke segara. Dewaning segara niku maratuwane Janaka. Janaka pateni cemplungke segara, duripke nelayan. Maratuwane. Wah edan, Janaka tak pateni, tak pendhem nang prapatan. Janaka niku nggih, nek mati dicedhaki wong wedok urip melih. Janaka dipendhem teng prapatan kelumpatan bakul janganan. Urip melih. Kula niku kok aja kok dilangkai bakul janganan. Dilangkai bakul mie ayame urip kok kula. Dapur murah. Terus ke. Suwe ra ngene iki. Niku durung mengke nek Werkudara ngetokke anak-anake. Sing lahir sapa, Gek? Oh sing to. Ngetokke anak-anake iki anake Werkudara wis gedhe-gedhe. Sing dijokke anak-anake Werkudara. Anake Werkudara pira? 3. 3 sapa wae? 1 sing barep Raden Antarja. Nomor 2 Gatotkaca, nomor 3 Antasena. Niku ampuh kabeh, mboten mingpil sing ampuh. Ning klebu Gatotkaca Antarja Antasena niku ya ampuh kabeh. Antarja niku gaweane saba teng jeron bumi. Gatotkaca gaweane saba teng antariksa, Antasena cah rada kucluk ning ampuh. 3 nggih. Gatotkaca niku sing dincer sirah. Nek mateni wong mesti sirahe potol. Niku Gatotkaca. Antarja nek mateni wong awake mlonyoh, merga niku putu ula. Lho, putu ula piye? Mbahne niku dewaning ula. Sampeyan nek wani karo Antarja, wo cilaka. Antarja wadul mbahne, mbah aku dilarani karo raja jenenge Jaya Angkara. Sampeyan teng pundi-pundi ketemu ula. Maem cedhaki ula. Sare cedhaki ula. Mlaku-mlaku tutke ula. Mongko ulane gedhi-gedhi. Tur galak-galak. Kayata ula sawa. Bandotan macan. Ula demung kebu. Ula lari angon. Sing bebayani dhewe niku ula sendok. Ula sendok niku kei bakmi ya entek. Kei sego ya entek. Wah. Mongko ula sendok dicekel wiyaga. Wah. Niku lek dengongok ngonten. Sakpole. Tenan niku lho mboten omong goro. Sakpole lek dengongok. Bakwan ya arep. Wong sing jeneng angkringan pun diblokir. Apa? Diblokir. Diboking. Kok diblokir?
Ya karang ora ngerti kok ya, Gek. Basa nasional iki aku ora. Aku mau tekno bengok Pak. Ya aja dipangan ya iki wis diblokir. Bol diboking to? Boking kok blokir. Niku ora nganti 15 menit kok, Den. Habis. Ayo wis 7 sasi ora jajan. Kok iso? Ayo pandemi iki rak. Apa-apa diretiret. Ha iya. Mangan gondok ya ndok cecak. Ayo. Cilik banget. Ning sing penting rak ngirit. Ha iya. Ayam bakar ya ming gambar ayam terus diobong. Awune dipangan. Ayam bakar. Ha iya. Nek ngono Pandhawa ki mbebayani. Weh, ngungkuli wong udut. Sik. Kok Pandhawa kok ngungkuli wong udut? Kowe uduta ning pom bensin. Kuwi mbebayani, ngungkuli kuwi kok. Wah iya. Tenan. Nek kira-kira aku wong loro iki menang ora karo Pandhawa, utamane Werkudara Janaka. Merga sing jeneng Saka guruning Pandhawa niku mung piyai loro. Nek Prabu Puntadewa niku ora tau perang, ora tau ngopo-ngopo, dolane ning ping Indomaret. Niku Prabu Puntadewa. Niku senenge blonjo. Tuku tisu. Tuku kapas. Prabu Puntadewa kok tuku kapas ki argo ngopo? Nggo nutupi matamu. Tak plintek ndasmu lho, Lung. Omongane kok saya sak penake dhewe. Niku. Ah nek sing ampuh niku Raden Werkudara. ning nek sak ngerti kula lho. Sak ngerti kula lho. Kula niku wis pentas nogok niku. Wah, peng akeh banget. Niku nek ngetutke ratu kaya sampeyan niku glelenge gayane ming sore. Mengke jam 3 mati. Lho. Apa iya? Biasane ngoten. Nek sampean dereng mati wayange ora bubar. Lung, Ngapa? nek ngomong sing apik iki senengane ngawur ya kuwi. Ah iya. Arep tak jajal. Dituku lho. Gah kula nek jajal. Ledek. Ming jereng dijajal. Ayo ora payu kaya. Aku ora guneman karo kowe, Lung. Ora guneman ya wis. Ora melu ya ora apa-apa. Padake sing piye iki ming kowe tok apa? Ya ora ngono, Lung. Kowe iso jajan ki rak mergo melu sinuwun. Wis, kowe iso ukur bathik ki rak mergo melu sinuwun kok. Mate ora, Gok. Iki lho. Iket kowe nganti tak cet. Mergo juragane pokoke kabeh seragame abang. Aku ora duwe seragam abang. Iket putih tak cet abang. Ora napa. Ora ngopeni gunemu. Yai Prabu, ayo budal pethuke para Pandhawa. Monggo, Kakang tak dherekake Kakang Prabu Jayanggara. Manganjur lakune ngangin gugurang graning arga Kura-Kurnita kakiri-kiri orek bumi prakembita
bumi prakempita pagula mangamba-amba. Oh. Wah. Ana satriya gagah pideksa gudhek wok simbar jojo. Wah, blengah-blengah. Soy. Wah. Ana wujuding Nalindra mapake lawan aku wis apa? Takon karo aku. Aku ratu ing rancang kencana Prabu Jaya Angkara. Prabu Jaya Angkara ya. Mapan ning tapel wates negara Ngamarta. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Wektu dina iki Ngamarta wis dudu panguwasaning para Pandhawa. Ning Ngamarta dadi panguwasaning Jaya Angkara. Mergo aku ingkang wis keduga mbedah negara ing Ngamarta. Wah, kowe sing bedah negara Ngamarta, dasar kepara nyata. Leno mripatmu gatena gobokmu aku satriya Jodipati. Senopati Ngamarta Raden Werkudara. Wah, dalah. Sing kandhake togok mau. Panjen kepara nyata yen to gedhe dhuwur blengah-blengah. Wah. Katon gone Sembada Sentosa. Arep apa Werkudara? Jaluk negaraku. Kowe ora duwe kewajiban ngrengkuh negaraku, kuwi negaraku, bumi kelahiranku kudu tak jaluk. Sapa sing arep bebeda? Sapa sing arep geger? Gawe geger bumi kelahiranku ya negaraku Ngamarta. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putuk. Kowe arep ngrebut negaramu ya. Kowe arep njaluk negaramu. Arep kowe gagah gedhe dhuwur. Arep kowe godhek kok simbar jojo. Ning aku ora wedi karo kowe. Ayo, Matno Sastra Jendrawateng Raji Jaya Kawijayanmu. Tumpang Suhun Watekaji Jaya Kawijayan. Tak candak, tak bonto leboke Pakunjaran. Iblis lanat.
wonten dawuh. Aku maju ketemu Werkudara. Werkudara tak tantang mandeng karo aku. Ning durung nganti dheweke njotos karo aku, ana nom-noman sandhangane padha Werkudara. Jarike ya padha. Dedeg piadeke ning luwih cilik sing mulasara karo aku. Sapa kok? Sapa lu? Kalau enggak salah. Basa kene wae. Weh sing nonton ana sing saka ibu kota e. Oh iya. Ibu kota Priangan. sapa? Nek ora salah Antasena. Antasena. Wonge padha kali Werkudara. Nek rupa-rupane meh padha, ning wonge rada ndangak. Ah, Antasena, cahe rada gleleng kok, Gek. Ah iya. Sampeyan dikapake Dijotos mumet aku. munjuk obat. Gletak dheweke tak antem pisan tiba, tak jambak rambute tak gedhik nggon cengel. Dheweke ndok genti ngantem aku. Rambutku dijambak diantem, nggon sikil digenjot nek ora aku jengklet tugel sikilku. Niku lho kadigdayane wong Amarta niku wonten niku. Niku lagi nom-nomane. Ning sing maju dudu Antasena kok. Dheweke jambak rambutku. Ora diantem-antem ana wong nylorot saka dhuwur mabur ngejloki sirahku. Wah, rasane kaya ketiban watu sak gunung gedene. Sapa lho? Mabur. Heeh. Gatotkaca. Oh, Niku. Terus candak meneh rambutku. Diantem wonge awake nganggo jaket. ora. Nganggo napa? Wonge iki awake sisik. Oh, niku anake Werkudara sing barep. Jenenge Wangsarja. Ya. wong ora ana wong guyu kok guyu dhewe. Antarja. Antarja. Sisik to? Heeh. Niku Antarja. Pun nek ndaratur kula mundur mawon. Mengke nembangane kula rekasa golek silian ambulan. Lho. Nggo ngopo? Nggo ngusung sampean niku. Merga wong telu niku ampuh kabeh. Sampeyan ajeng liwat pundi ajeng mungsuh carane pripun? Mungsuh Gatotkaca mulih ra nggo ndas. Apa Naraja kok sirahe diganti ndas trolo? Tenan cilik tingil-tingil. Sampeyan maju ketemu Antarja, mulih melonyoh awake, nyembur kaya ula. Ika ilate cawang. Padha niki. Dengkulmu. Nek kowe ora cangkeme ya, Kek. Cangkeme cawang. Nggo ngemut ndasmu apa? Ya ora nesu. Wong pasangan dagelan kok nesu. Atene ra payu. Ora. Pasangan dagelan ki pingpong. Kowe ngarapi aku ngarapi kowe ngono kuwi. Ning wong tuwa dunekke cangkeme cawang. Kowe iki upama benda mati tak gawe plinteng kok. Tak iriske sepatu. Nek ndaratur kula mundur mawon, mumpung durung. Nggih. Mengki nek Antasena niku nesu tenan, niku tenggen bathuk niku kaya ana wudun. Ning niku jane jenenge sungut. Niku paringane Eyange sungut niku nek diperes metu banyune. Tenan niku. Sungut niku nek dinyet-nyet rada suwe. Niku metu banyune dhewe. Saya jemek ngoten ya. Ah niku nek dienggo mateni mungsuh sampeyan lena dilaleti sungute niku gletak tanpa nyawa. niku Antasena. Nek Gatotkaca, Nek sampeyan ora golek helm, lho. Nggo ngopo? nggo melindungi mestaka. Mungsuh Gatotkaca niku syarate mung nganggo helm. Gatotkaca nyandak sirah, dudut sirahe katut helme, sirah selamat. Pripun kula golek kena pripun? Helm ya apa? Kowe wong jeneng wayang kok nganggo helm ya ora ngerti. Mongko niki sek operasi zebra.
titipan saka Kapolsek. Oh iya. Wajib nganggo helm, wajib nganggo masker. Apa? Masker. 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 Cuci tangan sebelum tidur. Ha iya. Mundur mawon. Nengke nek sampeyan iso ngalahke Anak-anake Werkudara. lah Sing tuwa maju, sampean purun tuwa. Nek nganti anak-anake Werkudara niku kalah, sing tuwa maju. Sampean purun tuwa. Ampun kaya togok. Wah, Bilung ngomongnya gelayangan tekan dindi. Aku ngerasake suarane Bilung ki malah bingung. Maksudnya nek nganti Werkudara niku maju sampeyan saya le anguk-anguk lawanging neraka. wah swarga. Wong kaya ngoten sing ajeng mlebu swarga niku kapan? Wong sampeyan niku watake angkara budine Candala kok mlebu swarga. Anguk-anguk lawanging neraka. Ngoten. Nyawa sampeyan pun ngriki-niki ndulup. Sampeyan didak Werkudara gajul pisan diel. Kula critani nggih. Werkudara mergane napa kok ngukui negara Ngamarta kepengin rebut negara Ngamarta kanthi lahir batin. Merga nika sik mbudidaya Werkudara jaman nom-nomane jenenge Jumadi Brata. Bratasena. Bratasena. Nah Jumadi Brata niku tanggane Bratasena. Bratasena niku tau tate babat jenenge babat Wanamarta. Niku dibabati dhewe ngalahke Jim. Dan Jum. Kok Jim dan Jum? Kira nggon TV ya to. Nek wayang ki Jim Yudhistira. Oh, ora Jim dan Jum to? Ora. Lah, Werkudara niku mlebu teng alas Wanamarta terus mbabati alas, ketemu Jin. Jin niku langsung ngomong, "Berikan satu permintaan Anda." Telo. Goreng, Pak. Goreng. Aku ora nggugemi omong awak maju perang. Lah nggih, Pun. Mang maju perang niku. Ning ngeling lho, golek uang lho. Nek sampean maju sing kiper sapa? Ora guneman karo kowe, gah. Tongkok rene. Kowe ndekno nek ngalem karo Antarja entek amek kurang golek. Kuwi saiki deloken. Nyatane tak cokot nganggo siungku pengapit Antarja mati. Lemuni nyampuh endi? Lemuni sok nyembur endi? Sok gawe mlonyo endi? Iso. Oh. Aku sengit karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngalem karo mungsuh. Ning kowe ngendak ruang. Rajamu tok ndake dhewe ning mungsuh tok umbul-umbulke. Saiki deloken. Kuwi deloken kuwi Antarja mati tenan. Tak cokot Antarja mati. Udus. Mangkel.
Kula niku wong tuwa ya. Wong tuwa niku sirahe ora dijongkong-jongkoke. Aku gething karo kowe. Pendak-pendak kowe mesti ngono kuwi. Aku mangkel karo kowe. Iya. Lung. Lagi ngopo? Maem pepaya. Ora kok saiki kowe sombong men. Aku ki nek bar dahar to, Gek. Aku ki mesti kudu maem buah-buahan. Oh. Minimal ngemut. Antarja mati. Mati. Ora mutu ora. Nyatane mati. Kuwi ora mati, ning kuwi mikir. Satriya ki nek tenanan ngono kuwi, ora kok mundur terus kosek leren sik, ora ana satriya omong kosek leren sik. Ning Antarja ki mikir, ratu iki partine tak kapake. Terus aku apike nganggo cara apa? Kuwi mikir. Aku iki pemuda pinter ya Antarja ki. Ning nyatane mati ora ambegan. Antarja ki nek ora ambegan sak jampe kuat. Wong dhek iki kulina prihatin, kulina tapa brata. Ning nyatane mati. Urip. Mati. Urip. Ora wangkal karo aku to? Mboten wangkal ning kula niku wis kulina. Nyatane mati. Urip. Mati. Urip. Totoan. Lho. Ngajak totoan. Lho wani wae cah gleleng e. Manut. Manut oke. Nek mati, Manut. tak pecah ndasmu. Nderek. Nek urip, Manut. gajul. Oke. Wah, ratu e oke. Gara-gara dapurmu kuwi. Mangkelke ora. Ning mboten apa-apa ning sakniki wayang niku sing penting iso ditampa. Mboten sah terlalu bahasa yang rumit, sing penting penonton niku iso masuk. Lah iya. Lah iya, sida totoan ora? Sita. Dadi Ora ngeyel to lho. Mati tenan. urip, war melu apa piye? Titip. Nek wani main dhewe ora mung titip. Nek mati Manut. tak plotot wetengmu. Mau dadi nek urip Manut. tak bedhot. Iya. Nan lho iki. Iya. Oke, ya mengkari neter ketrimaning urip. Nek Antarja mati tenan, pecah sirahku njebluk wetengku. Ning nek Antarja urip, gajul juragan betot kang masku. Ya mengkari tumbuk bejane ta wong ki. Wong ki anggere kendel wae ra. Apa-apa ra mesti kelakon. Ayo Antarja mati, pecah sirahku njebluk wetengku, Antarja urip, gajul juragan karo betot tok. Hei! Lho, kok ngadeg sajae wani karo aku? Mboten wani ning wong nembus niku rak gleleng sik. Atang angka, Gek. Ora cah edan kowe. Noleo. Wo. Ngopo kok? Mang noleh. Wah. Antarja iso urip ana dewa welas. Ayo ungalno dadamu. Wah, kelakon dugang mati dening aku. Mas. Ngopo? Ngelunasi. Ngono. Wedan gajul tenan. Utange. Gek. Kene ta. Seta. Perjaminannya. Apa? Perjaminan piye? Kuwi lho, apa jenenge iki? Apa omong-omongan serius kuwi lho. Perjanjian. Nah, perjanjiane betot. ayo kene. Makasih. Iya. Tulung kan melumah sisan. Melumah. Ora melumah tak pecah siramu. No. Agene ya pasrah. Aku ora betot sing aneh-aneh kok, betot ilat.
Oh, kaya apa? Tak sira kanca apa sih? Moro maju legane ngati. Mati we. Ayo sambat to. Ngaku Digdaya nek ora bakal menang karo siswaning Begawan Durna. Jayangkara, Yai Jaya Candala, anak Werkudara jenenge Antarja, kepikut dening pun Kakang Bondo leboke bakun jalan. Yo Kakang. Kemitir ngantariksa Gatotkaca Ratu Sabrang sapa Jaya Lengkara kowe mbedah negara Ngamarta bakal aku kukup Ngamarta gimerdasmu won mati damu kena daya kemandenku kowe ngletak ora iso nglawan Yai Jaya Candala ana apa Kakang Gatotkaca Kunjara yo ngestoke dawuh wong tuane ora trima sajae anake Bondo tak leboke Pakunjaran ayo ora ming anakmu ing bakal tak leboke Pakunjaran mati garing ning Kunjara ning klebu kowe uga kudu tekan ning pati jangkeme wah mati tenan ngendikane bapak karo kakekne Semar nek Ngamarta pancen ana wong sing digdaya wani mbedah negara. Nanging nek kabeh mau saka pelapuraning Begawan Durna kok atiku ora penak ning gandeng Siwa Puntadewa wis bareng tindake karo Eyang Durna. Iki mesti eneng bab utawa wong-wong sing bakal pancen kepengin lengserake Kanjeng Prabu Darmakusuma. Wah, kene aku maju mongko ratu kae iki barate kaya dene geni lagi murup desa ana banyu ora bakal bisa ludes ning mesti bakal saya ngombro-ombro. Kek kakekne Semar sampeyan aja meneng wae perkara iki kudu tanggung jawab kudu melu-melu perkara iki Pandhawa kepikut dening mungsuh kabeh kek.
mung kandhek ana ing pekabaran ora kababar dadi pakarti. Lire piye Kakang Jayangkara? Kasektening para Pandhawa mumandangi kabare Pandhawa ingkang ngedap-edapi. Nanging nyatane kabeh mau mung kandhek ana ing pekabaran. Buktine Werkudara Janaka wis kepikut dening pun Kakang lan Siadi. Ya mung nalendrane ingkang sajake uwal saka regemaning pun Kakang. Sapa Kakang? Puntadewa. Puntadewa kudu manjing pakunjaran. Mongko Werkudara Janaka wis manjing pakunjaran, goleki menyang endi? Lungane si Puntadewa kudu dibondo tangane krincung sikile. Oh, anakku murid, Ger, ora usah tekan ngendi-ngendi, Ger. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang. Pindha kombang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Susuh angin ngendi nggone. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Bapa Penemban Durna bekti kula kunjuk. Oh iya iya, Ger, Jaya Lengkara. Jaya Angkara lan Jaya Candala. Iya. Kok ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kowe wis ngestu padha dawuhing Begawan Durna. Inggih. Inggih namung menapa sampun paduka dawuhaken kula nglampahi menika awit panjenengan sampun janji badhe maringi Prabaya Dana Brana Pijes dhateng kula sak prajurit anggenipun sampun makarya mbedah negari Ngamarta. Oh, mesti. Ora bakal aku lincat. Butamu pira to? Watone kowe gelem makarya, kowe gelem mbedah negara Ngamarta. Kowe kandha prajurit siji sak ndas njaluk pira? Tak pani iki. Mekaten, Bapak. Kowe sing dadi pangareping para prajurit ingkang wis mbok ketapake mengko tak paringi sing rada akeh. Tumpuk matikel-tikel. Matur nuwun Penemban. Oh iya. Namung imanipun setunggal. Lho apa? Werkudara Janaka sampun kepikut nanging nalendranipun uwal saking regemanipun ingkang putra pun Jaya Angkara. Lho, Nalendra ngendi? Nalendra Ngamarta Prabu Darma Kusuma. Oh, wong ki nek kurang pengalaman. Iki poso. Iki sapa? Menika sinten? Iki Gatekna. Iki nata Ngamarta Prabu Darma Kusuma dadi kowe ora usah tekan ndi-ndi. Ora usah tekan ndi-ndi. Wektu dina iki wis cetha lamun sinuwun Prabu Darma Kusuma wis mbarengi laku ning Begawan Durna. Monggo panjenengane ora bakal mingkuh lawan apa kang dadi dawuhing Begawan Durna merga panjenengane ngerti sarta kelingan yen to aku ki biyen tilas gurune para Pandhawa. Mekaten Penemban. Ya mong aja nganti kang Wistara wis semingkir. Kowe semingkira. Mlebu ana negara Ngamarta. Perkara anak Prabu Darma Kusuma aku yang bakal ngrembug. Matur sembah nuwun. Nalika katen nyuwun pamit. Sing ati-ati Jaya Angkara lan Jaya Candala. Wonten menapa dene paduka nyandhet lampahipun ingkang putra pun Puntadewa. Menika ngaten nggih, Ger. Mugi andadosna ing kawuningan. Bilih panjenengan prisa piyambak. Siswa kula kalih ing sampun ngadhep wonten ngadepanipun ingkang Bapak ing Sukalima inggih menika pun Jaya Angkara lan Jaya Candala. Menika nyatanipun sak mangke sampun saged angisas dhateng ketiyang kang badhe anjungkeng kawibawanipun anak Prabu Darma Kusuma lan badhe nglengseraken paduka anak Prabu Darma Kusuma. Nalindra kekalih ing wonten ngajenganipun Bapa Penemban kala wau. Inggih, Ger, inggih. Mila ing saking menika samangke paduka sampun ngantos ribet ing penggalih. Ngamarta sampun padhang, Ngamarta sampun ketingal.
Mboten wonten menapa-menapa tegesipun para setya ingkang badhe ngrebat negari Ngamarta menika kala wau sampun kesah mekaten. Namung semanterna kula nuwun pangapunten. Bilih samangke menawi paduka anak Prabu Puntadewa menika badhe mlebet wonten negari Ngamarta, kula sumanggaken. Namung samangke mugi antosna ing kawuningan. Bilih pun Werkudara lan Janaka mapan wonten ing pakunjaran negari Ngamarta. Nanging kula nuwun pangapunten. Sampun kuwatos, Ger, sampun kuwatos amargi Janaka Werkudara sakmangke menika mboten badhe dipun menapak-menapakaken. Namung sakmangke kira syarat srana supados sakmangke negari Ngamarta menika saged padhang. Lah, ingkang saking menika paduka anak Prabu Puntadewa keparenga lenggah wonten ing dampar negari Ngamarta nanging tanpa Werkudara kaliyan Janaka. Ingkang Bapak ing Sukalima ingkang tansah ngami dhateng lenggah paduka anak Prabu Puntadewa. Lajeng sederek kula kalih menika kula nuwun pahapunten. Benjang menapa saged linuwaran saking pakunjaran Bapa Mremban. Menawi samangke negari Ngamarta menika sampun ical pedhut ingkang ngalimputi praja ing Indraprasta, Werkudara Janaka menika badhe dipun waris saking pakunjaran awit miturut sasmitaning dewa ingkang sampun kula tampi paduka anak Prabu Puntadewa menika kepareng lenggah dampar wonten praja ing Ngamarta ning tanpa Werkudara lan Janaka. Menika sasmitanipun dewa. Dewa sinten Mremban? Ah, kula mboten kenalan. Mekaten. Mun paduka anak Prabu boten pitados kaliyan Bapak ing Sukalima. Inggih kula pitados. Nah, menawi pitados inggih monggo mlebet wonten negari Ngamarta nanging kula suwun panjenengan kedah lila ingkang rayi kekalih menika mapan wonten ing pakunjaran. Mekaten Bapa Mremban. Inggih. Tetelo mekaten namung kantun nderek kersa paduka Bapa ing Sukalima monggo kula dherekaken Bapa Mremban. Monggo Ger, monggo. Gus. Ngaso ingkang dados napas, asat ingkang dados riwe. Enten apa, Den? Lah kok sajake pasuryane mboten kados adat sabene. Kepareng ingkang abdipun Semar Cemadung dawuh. Apa kang dadi kandikane kakek dina samengko kasembadan. Kasembadan pripun? Kula mboten duwe panjangka napa-napa. Tegese kasunyatan. Kasunyatane Begawan Durna rawuh mrene Eyang Durna ngendikake ento negara Ngamarta ana ingkang bedah wujuding Nalindra. Gagah pideksa mangka loro cacahe. Tumuli Kanjeng Rama Jodipati budal marang praja Ngamarta lan Kanjeng Paman Arjuna uga duka. Nalika semana aku nututi tindake bapak karo paman Kanjeng Darmakusuma bareng karo tindake Begawan Durna. Kek ndadosna pangertening Kakek Semar yen to dina iki Kakang Garwaca Kakang Antarja Bapa Werkudara Bapa Janaka kepikut dening mungsuh dilebokake ning pakunjaran ning Siwa Darmakusuma sajake kok ora dilebokke ning pakunjaran katon tindake bareng karo Begawan Durna kuwatire atiku kek Begawan Durna ki arepa wujuding brahmana ning kelepetan dedusaning para Sata Kurawa tegese duwe watak angkara budi candala lan duwe watak licik tanpa beda kaya Patih Sengkuni. Kuwatire atiku nek nganti mengko Siwa Puntadewa tekan negara Ngamarta. Etok-etok dilenggahke dampar nanging jatine bakal dikrenah cintrakane sapa ing bakal kapitunan. Aku arep belani karo Bapa Werkudara Bapa Janaka, mongko aku iso mitung yen ratu loro sing ngejeki negara Ngamarta kuwi paribasane lagi winong-wong dening Jawata. Ngibarati geni lagi murup diwenehna banyu ora bakal ludes nanging malah bakal ngubar jagat saisine. Kek iki kepiye munggo penemuning Kakek Semar. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Dadya kendel ki Lurah Nayantaka. Kedhep tesmak kaya suwung penawanging Lurah Semar Badranaya. Dadak sakala ing mangke lon-lonan asta anyandak kuncung dadi ana gawe Lurah Semar Badranaya. Ilang kakedhepaken saking paningahing Raden Antasena geger sangya para panakawan wau.
Bapakmu iki jane piye to, Reng? Disambati ngoyo-oyo kok malah ilang. Wah, jan pancen. Wes wong tuwa ora tanggung jawab. Bapakmu iki jane piye to, Truk? Sambati ngoyo-ngoyo kok malah ilang iku ya klebu bapakmu barang lho, Truk. Wah, jan marahi mangkel tenan Semar iki. Bapakmu iki jane piye to, Gong? Sambati ngoyo-oyo kok malah ilang iki bae bapakmu model piye? Bapakku iki jane piye to? Bapakne sapa? Bapakku. Rasa madem dono nek bapakku. Wes pripun niku kula nderek Ndara Antasena. Pripun, Den? Wah, pripun iki ning aku ngerti. Bapakmu mabur utawa ilang kuwi ora kok perkara nguncati, Pak. Perkara ora. Ning pancen darbe niat ngrampungi kahanan negara Ngamarta. Terus kula kudu pripun? Terus kula kudu pripun, Ndara? Kowe ora aku rasane ndi dinteni nang Karang Kadempel kene wae rek. Nggih, ngestaken dawuh. Yo. Aku Antasena, Mbah, sampeyan aku Asmara Santa iki Patmana Santa. Wo, Asmara karo Patma. Atonya lho. Wigatine aku nedeng tapa ngrami tetulung marang sakpadha-padha Raden Antasena. Lah, nek sampeyan tulung marang sakpadha-padha, aku njaluk tulung karo sampeyan. Kowe njaluk tulung apa? Negaraku, negara Ngamarta dibedah karo ratu kembar. Ratu saka tlatah sabrang mbuh menyang saka ngendi asal mula bukane lan saka ngendi negarane. Ning kadangku, dulur-dulurku kabeh wong tuaku dirangket dening ratu mau. Nek sampeyan iso ngowali negara Ngamarta, aku ngaturke panuwun tanpa pepindhan, Mbak. Yen pancen panjalukmu kaya ngono, aku mung sakderma nglakoni. Ning aku njaluk tulung. Njaluk tulung apa? Sapa sing kira-kira playune banter sapa? Waduh. Oh, ngapa itu? Wetengku lara iku. Mbuh kenapa iki? Nang mburi kana. Ngundak mengentat-ngentot. Ora tengku ra penak tenan Gong. Waduh, Truk, Nun. Monggo kowe arep tak kongkon teng pundi? Negara Ngastina. Lara tenan Ngamarta. Lara tenan. Lah kowe kok ngerti? Aku lho wis ngerti nek pendika niku ajeng kongkonan kula wetengku lara. Ya wis nek ngono sing rada cendhek kuwi tak kongkon ning Ngamarta gelem ora? Gong. Hah? Kon ning Ngamarta. Ora apal dalane. Wong betina rono kok ora apal. Lha niku nek liwat niku liwat kebon. Ora tau liwat dalan aspal. Mula-mula dalane sok molak-malik. Nek liwat dalan sing gedhe liwat ndak, Tru? Perawatan ngalor kae. Heeh. Ngalor mentok. Aku ora tau iso mentok. Ngalor mentok terus ngetan. Ngetan? Heeh. Abablas ngono mlebu. Ngendi ae jenenge? Gepuro ae tekan negara Ngamarta. Gelem ora? Wah. Aku wae, Gong. Ndak ngomong wae dikongkon ra menyang-menyang. Apa pundi? Ken apa? Nawala yaturna ratu njeki negara Ngamarta Petrus. Nuduhi kempul karo jawile bokong.
Gandang sing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sapa iki eneng wong irunge dawa ora jamak sarwa dhuwur ditemu-temuaken kula abdinipun Ndara Janaka abdinipun negari Ngamarta nami kula Petruk Kanthong Bolong Petruk Kanthong Bolong iya panjenengan Prabu Jaya Angkara, Prabu Jaya Candala. Wah, Angkara Budi Candala. Wah, cangkeme. Ngapunten keterucut. Eneng wigati apa? Ngaturaken awala. Kon njuk ngersa paduka sinuwun Prabu Jaya Angkara lan Jaya Candala. Lho. Nawala saka sapa? Tanpa pengirim. Tanpa nama pengirim. Alias surat kaleng. Tuk. Lho niki. Kaya ngapa nawalane monggo latri nampi sinun. Panus maning jajalanan sukertaning bawana menungsa ratatanan. Wah, dalah. Ana pendhita loro nantang karo Jaya Angkara lan Jaya Candala. Nawala menika sampun laturaken. Mugia samangke. Nawala menika tumuli dipun waos. Yai Jaya Candala, apa Kakang? Menungsa ratatanan. Ana pandhita loro nantang kalawan pun Kakang lan Siadi. Nang endi menungsane? Gatheng sira hebat. Iki pandhitane Begawan Asmara Santa. Kowe Jaya Angkara ingkang bedhah negara Ngamarta ngunjara Pandhawa Werkudara Janaka dasar Pranyata. Ora bakal tak gawe macak. Puntadewa Werkudara Janaka kembar kudu tekaning pati nyoh tampanana. Oh! Hey! Oh! Hey! Wah, sapa iki? Patmana Santa. Kadange Taruna Asmara Santa. Jaya Candala kadange Taruna, Jaya Angkara nom padha nom tuwa padha. Wah! Nekep nalika semanten keket ruket rame nggih nyalok Bitutama Bendawala Pati nenggih Sang Prabu Jaya Angkara miwah Sang Begawan Asmara Santa ical wujuding Begawan Asmara Santa babar iki ora semari cal wujuding Jaya Angkara babal iwang pikulun Pandya Bathari Durga.